Jadi saya diundang siji to Mas. Nggih. Iki mau Lintang Asmara. Oh nggih. Ben disarirani dening Mbak Aulia ya. Ya. Sama nanti mau men. Mbak Aulia dari Sidoarjo. Sidoarjo. Men seneng ya? Oke. Monggo Mbak Aulia, sepote kok coba kaya ngapa ya? Siapa Mas Lindro, Mas Komet? Selamat malam Sugeng Dalu Cahayu. Wes. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Lindro. Paling asma sinten kalau mau. Kula Aulia. Aulia Sidoarjo. Nggih, leres. Sampeyan posisi wonten Sidoarjo kok tasih kuliah? Teng Sidoarjo. Sampun rampung kuliah. Alhamdulillah. Nggih. Smet. Ya tadi posisinya back napa nyerang? Loh. Lah apa pemain bola nggih aku. Sesuk iki isih ning omah apa wis lulus kuliah. Lah, sudah lulus kuliah. Jenengan sampun lulus kuliah napa? Kalau lulus omah-omah. Kok kuliah? Wong bakat tegue ra wis ayo. Paul. Nggih. Ngaturaken Lintang Asmara. Ayo kalau sama ki Mas Komet apa Mas Lindro? Anu Fredro no. Akeh Komet. Iki Lintang Asmara pamungkitane bules masa meja, baju meja gitu. Sumija sapa, Men? Sumija. Sumida sing tukang masak. Gitu. Iku apa? Kok apal men to? Biasane kok. Oh wilayahmu ya kene iki. Lah nek sing tunggu beras. Tunggu beras. Tuku beras biasane anu Bu Titi. Lah bules niku wau sinten? Bules niku sing tukang ada. Oh. Tukang gawe kopi. Kok apal men ya? Bules nek tukang gawe kopi. Kopi nani. Kopi taga. Oh ya, Oh ya apal men to? Lah ya apal men to. Kok pinter to Mas? Iki babiak ngono lho. Nek sing tukang gawe kopi sapa Bang? Tukang gawe kopi Mbak Nani. Sing tukang ngadang itu ngadang. Tukang atang bulis. Tukang masak. Masak, sumija, Tukang ngadang, Met. ngatang bu anu apa karena di Mesti nanggap kalau tukang ngadang. Tukang ngadang iki ngawur. Ayo Kang Mas Lindro Mas Komet apa darah wong loro? Garang ngono iki. Oke, digadu. yo Sarangan Mbak Aulia, coba kaya ngapa Lintang Asmara to? Dateke, yo. Kok kagak kuliah? Setiaku bisa aku beri merasa yang sulam
Sampun ngaturaken lintang asmara matur nuwun. Dipisanke kurang siji ya, Mas Komet kalih Mas Slendro. Ada Mbak Retno kalih Mbak Sinta. Oke. Ayo no. Yo, coba kaya ngapa Mbak Sinta kalih Mbak Retno jumeneng sepote ya. Cok, ayo coba celorot. Yo. Bisa pasien no? Sama-sama selamat malam Sugeng Dalu cantik dari yang akhiri dulu. Selamat malam Sugeng Dalu Cak Slendro. Ya, nama siapa cantik? Kula Sinta. Oh, ini Sinta men. Sinta yang sana, yang Saya Retno Dewi. Rumah Kak Retno Dewi. Asli Kabupaten Semarang. untuk mengetahui daya fokus kalian berdua. Sing digawe juragan apa? Gabah. Gabah. Gabah itu yang bagaimana kalau dijelaskan sebelah sana? Sebelum menjadi beras. Sebelum menjadi Belum beras. diselap. Oh iya, sampean nggak ngerti kan sampean? Sebelum jadi beras. Kalau beras itu sudah dikupas menjadi loh. Ya beras. Nggak ngerti. Beras dikupas tepung. Salah. Apa? Menir. Ora pakai remuk apa? Pertanyaane gitu. Nah, nek wis dadi beras, ya dimasak dadi nasi. Nasi itu mergo sak kelompok nek dhewe upo. Iki bangsa siji wae jenenge Rena. Iya ta? Wong luar negeri cara awake dhewe bingung. Sing upo ndi, sing beras ndi, sing nasi ndi. Kuwi nek sego diputer godhong, didang kae kaya bodoh jenenge dawa kae lontong. Oh, Sego garing karak. Kuwi wong luar negeri saya bingung ngono. Soale awake bangga dadi wong Jawa Indonesia. Nggih. Ngaturke napa? ngaturke tetembangan sing seragen nganggo penutup lali janjine. Oke. Ora. Digedrukne Mas ya. Gedruk sing piye, Met? Aku ayo campur sari ora ono gedruk. Iki komen kan wis biasa ketes komen. Iki kan bersana gawe campur sari ya, Met ya. Ya. Komen song. Lho. Kaya gak. Gedruk piye? Lho, Gedruk. campur sari kuwi lho gedruk. Nadane. Genre musik. Genrenya gedruk. Lah yo, gedruk. Iku ora ono. Ngerti yo? Ah. Duduk iki. Ya wis dumpek pek. Lah ya kuwi lho Mas gedruk. Arasane ngono kuwi. Ada rasane duduk. Ya wis dumpek ya lho. Ya ngono dhewe nak ngono suarane. Apa? Duduk apa? Dumpek ngono. Lah suarane nak ngono. Lan. Besar. Bisa tes berarti.
Nah, ngono tak takoni. Heeh. PPA. Kok salah kuwi ya. Ya, kene. Kateke. Yo. Kaget lah. Yo, bacotne. Heeh. Jen-jen Yo. Hey!
Mas Lindro, Wonten dawuh bacange. Mas Komet, sampun sawetawis anggenipun paring ngelipur ingkang baku Mas Komet donga napa, Mas Lindro donga napa. Mulake manganten sarimpit mugi-mugi dados pengantin bahagia, adem, ayem, tentrem. Amin. Amin. Dadosa keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi-mugi enggal pun paringi golekaken kencana ingkang saged tata jalma menungsa. Mugi nyuwun pangapunten ingkang sakata-katipun mbok menawi wonten kantek-kantekipun anggen paring panglipur. Leres. Tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Tawon ana tuke. Lakon ana tutuke. Tutuk. Sama-sama lagi ya Mas. Oke, Nduk, piye nutuke lakon? Surak siaga, minangka tandha budhaling para wadyabala. Mbacutke lakon, ayo mata derenge. Umrek kang pala lunga